Misal, bisa nggak orang itu hidup cuma dari berprofesi ludruk atau lawak? Di tahun 2012, stand up comedy mulai muncul di Surabaya setelah diawali pertama kali pada tahun 2011 di Jakarta. Salah satu pendiri komunitas stand up comedy Surabaya adalah Angga Prameswara. Saya founder Stand Up Indo SD. Dan salah satunya sing paling sangar yo Stand Up Indo SBY. Karena apa? Arek-arek Stand Up Indo SBY iki independen, sangar independen yo. Tak gelem disupport pemerintah, tapi mereka membawa nama Surabaya. Loh, sewangar ya. Evolusi komedi nang Surabaya. Dalan sejarah komedi nang Surabaya isok dikawiti barek grup lawak paling suwangar nang Indonesia, yaiku Srimulat. Srimulat didekno barek pasangan kelon halal Raden Ayu Srimulat barek Teguh Slamet Raharjo. Grup Srimulat pertama kali manggung nang Taman Hiburan Rakyat Surabaya tahun 1961. Lah nang masa jayae, Srimulat isok manggung ket dino Senin sampai Sabtu. Wow. Aku kok malah suwe-suwe gila to, Kan. Nika kalau mben nika si bunyi dam menapa to, Pak? Ula sawa. Ceritane macem-macem, iso horor, menye-menye, preman, wis pokoke akeh sing jelas garai gegek. Karakter orang Jawa Timur khususnya untuk seni komedi, khususnya komedi, itu lebih cenderung dia lebih menyukai tentang main slapstick. Dulu kita pernah ada Srimulat. Nah, kenapa Srimulat bisa bertahan? Kenapa Srimulat bisa besar? Kenapa Srimulat hingga sekarang masih dikenal orang? Karena itu tadi, mungkin bisa bilang bahwa itu adalah komedi-komedi yang menggunakan fisik. Contoh orang jatuh, orang ketawa. Contoh pembantu dipukul baki, ketawa. Ya kan? Duduk melorot, ketawa. Itulah karakter-karakter masyarakat Jawa Timur. Komedi-komedi itu yang sekarang masih orang masih lihat lagi masih ketawa. BTW rek, pas iku THR bener-bener dadi taman hiburan rakyat. Nang kono ono dermulen barek panggung hiburan. Sing mentas macem-macem. Ono musik komedi, sulap, barek atraksi. Kenapa dia bisa jadi bengkok? Timbul pertanyaan bareng-bareng ya. Kenapa dia bisa bengkok? Timbul. Sudah putus dari rumah. Pokoke sing paling tak senengi yo Wariaso. Sing umure tuwa mesti paham lah, gak usah sok enom raimu. Sing sangar iku rek gak perkara crita, wedarai ambek klambi tok. Srimulat yo sangar mbabarno pelawak nasional koyok to Timbul, Basuki, Gepeng, Tesi, Tarsan, Mamik, Tukul Arwana karo Nunung. Sangar-sangare Srimulat iku pas duwe program nang TV judule Srimulat nang Indosiar. Tayange iku pas Sabtu bengi ket tahun 95 sampai tahun 2003. 8 tahun bosku. Sungguhan. Ora, iki ora sungguhan. Apa? Goblik. Saiki Srimulat sik manggung nang THR, tapi mek Sabtu Minggu tok. Barek sing delok gak sampai 10 penonton. THR pisan bakal dimbrukno barek Pemkot Surabaya. Aduh, gak tega aku, rek. Ya iya, ya apa, wong pancene duwite ra ono, duwite golek nang ndi? Kan ndak bisa. Ya. Di mana? Terus aku ngetokno duit ko ndi gitu loh ya. Di Surabaya tuh rekeningnya tuh mati udah. Jadi kalau ini belanja pegawai saya 10 ya itu 10, saya nggak bisa comot untuk yang lain. Kalau saya comot ngambil, berarti kan saya harus ngambil tempat lain. Nah, ini saya harus lewat ke DPR. Lah, marine tahun 1961 dunya perkomedian Surabaya diramekno Cak Kartolo barek kanca-kancane. Jeneng grupe legendaris get Sawunggaling. Cak Kartolo mulai sering manggung ke tahun 1968, barek ketiku jenenge munggah terus dadi seniman ludruk mek lawak Surabaya. Nek kula mulai melok ludruk gedongan nggih, tobongan iku tahun 68 nggih. Nggih 15 dina main nglawang, 15 dina Malang, pindah-pindah sampai tahun 80. 80 rekaman kaset, mboten main melok ludruk, ndamel lawak tok munan. Tiang sekawan gangsal ngoten. Wong-wong iku sering manggung nang gedung, ngedol tiket gawe delok. Lah, istilah zaman biyen gedong, nek zaman saiki nyebute show. Iki ae wis. Liyane digengko. Untumu kok koyo genteng gitu. Wong-wong iku yo ngerekam cerita guyonane nang studio rekaman, gawe diproduksi dadi kaset, terus didol kasete. Sampai dino iki, rek, rekaman ludruk wong-wong iku sik diputer nang radio El Victor saben jam 10.30 bengi. Ngomong ndek sinau lho. Pak, Apa sih? Apa sampean biyen yo nate mangan sekolahan to, Pak? Entek bangku loro ae. Kok entek bangku loro? Lah, iki yo Tak apa sih? karepke iki sekolah ngono lho. Ya sekolah sih biyen sih. Kidungan jula-juli sing enak dirungokno, cerita kocak, karakter pemainnya yo kuat, ndadekno Cak Kartolo mbek kanca-kancane dadi legenda urip komedi nang Surabaya. Saiki Cak Kartolo ning Tini barek Cak Sapari yo melbu layar gede, rek. Wong-wong iki main film yo wis ben siji, barek yo wis ben loro. Saliyane Cak Kartolo, ana siji wong sing berjuang nang dalan ludruk mbek lawak, yaiku Markeso. Sak mlakune jaman, akeh nglairno grup-grup lawak nang Surabaya. Nang musik komedi ana grup Blue Kutuk teko Unair sing senengane nggawa parodi musik dadi kocak. Nang ludruk modern ana grup Cap Tugu Pahlawan teko ITS sing nglairno Cak Lontong. Sepurane Unesa gak nglairno sapa-sapa, apa maneh Unitomo. Nang TV acara guyonan tambah belarah. Ludruk umur Kirun barek Bagio sing asli Jawa Timur yo sempet dadi gandrungane penonton. Mama, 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 Momon mau kencing, mama. Tahun 2012 stand up komedi mencetet nang Surabaya. Mari dikaiti karo Jakarta tahun 2011. Salah siji sing ngedekno stand up nang Surabaya iku Angga. Saya founder Stand Up Indo SBY. Awalnya itu tadi, awalnya adalah ingin sharing tentang apa sih public speaking. Nah, waktu itu kebetulan ada stand up comedy sebagai kendaraannya. Setelah disamber sama Mbak Kika ngubungin Ernest, terus habis itu akhirnya terbentuklah Stand Up Indo SBY yang bareng-bareng. Intinya itu aja, sharing ilmu apa itu namanya, public speaking. Kalau dulu itu orang mungkin pengen tahu apa itu stand up comedy gitu. Kalau sekarang itu dia lebih ke niche. Niche itu lebih pengerucut bahwa kalau aku stand up comedy, karena udah tahu stand up comedy seperti bagaimana. Sekarang orang lebih selektif. Oke, aku mau nonton ini nih, si A nih, ya karena aku memang pengen nonton gitu. Dan itu sih sebenarnya ada bagusnya karena pada akhirnya kita akan menyaring penonton itu sendiri yang benar-benar appreciate, yang benar-benar respect sama kesenian ini gitu. Dan saya yakin kesenian ini akan berjalan lama karena ya itu tadi, pada akhirnya ada kesenangan baru, ada kesenian baru yang punya penggemar baru. Akhirnya para penonton punya apa ya, semacam pilihan yang berbeda dalam sebuah tontonan. Itu yang saya tunggu-tunggu dari dulu. Saiki dunya komedi nang Surabaya tambah ruame karo pilihan guyonan. Ono ludruk sing cahe nom-nom jenenge Ludruk Luntas. Ludruk barek musik komedi cap Tugu Pahlawan yo sik tetep ono. Durung maneh kesenian-kesenian liyane sing ngekeki guyonan kayata musik, pantomim, sulap, drama, lan sak liyan-liyane. Sebenarnya banyak. Kita dulu punya namanya yang mungkin orang sudah mengenal itu namanya becak, berita kocak. Terus dulu kita juga pernah ada namanya ger. Ger itu sketsa komedi, sama halnya dengan kletikan juga ada. Terus yang kemarin yang kita mencoba untuk memproduksi stand up komedi juga versi Jawa namanya Marquesho. Dan kita ada Ndorobei juga yang itu seni tradisional, mengangkat kesenian Jawa tapi dikemas dengan komedi juga. Terus dulu pernah ada Mak Bongki yang sekarang beliaunya sudah almarhum. Bisa nggak orang itu hidup cuma dari berprofesi ludruk atau lawak? Sik, kita kok hidup loh ya. Iya. Lek hidup ya pasti bisa. Tapi gurung karuan mangan. Ngenteni tahlilan iku iso baruan ya. Lek takok hidup pasti hidup. Karena apa ya, hidup ya sing kuasa sing ngatur ya. Tapi lek untuk kesejahteraan ya, misalnya nek hanya pemain ludruk ya, wis terus terang aja hanya pemain ludruk sing main nang gone misalnya nang gedung THR ya. Ya jelas amblas lah, ajur lah, wae amsong lah ya. Soalnya apa ya, gak cukup, ngerti dhewe kan. Di sebelum THR iku ditutup, sebelum THR ditutup, iku ono Irama Budaya, Ludruk Irama Budaya. Iku dia mengadakan show istilahnya ya, show lek koyo ngene iki show, iku di tiketing 5.000 per orang. Dan setiap kali ngadakno pertunjukan, iku penontonnya masalah 10 ya. Pemainnya ludruk 30, bayangno 50.000 dibagi 30 ya, matematika gak iso ngitung sampean ya. Tapi wonge urip, nah, tapi orangnya hidup dan tetep gelem main ludruk. Gendeng wong iki lah. Apa? Aku gak kuat seperti itu ngono lho. Aku gak kuat seperti itu. Dudu iki ngono lho, dudu iki, bukan ini ngono lho. Ya memang oh, maksudnya untuk menjaga kesenian yo, tapi yo lek jogo kesenian terus gak jogo awak yo modiar bre. Yo apa carane komedi tetep ono nang Surabaya? Pean-pean sing dadi penonton wajib ngekei apresiasi sak gede-gedene. Lah carane yo pean kudu ndelok, tuku tiket, video rekaman, merchandise, ambek nge-review show-show sing mbok delok. Ambek apresiasi sing pean kei, wong-wong seniman komedi dadi semangat terus gawe karya. Hidup komedi, hidup stand up komedi, hidup Bu Risma.